ngono kowe hongal kok. Pirang puluh taun ning melu. Awang pirang-pirang wong ora iso nira. Lah kowe kok piye? Apa kok bungkeme apa, Gong? Ora kok, tenan kok. Tenan iki wis tradisi. Ing prarisane ngene iki. Kowe kok iso lho. Iki dalam sing berkah iki lho, tenan. Takono wong ora mesti nggo berkah. Sindran sing kerep melu aku mesti laris. Angger setahun tak jak mesti laris. Yoga tau tak jak mesti laris. Dialang tak jak mesti laris. Tenan kok. Dagelan sing tak jak mesti laris. Lah iya ta? Tenan kok. Wah, tenan kok. Nek titik nek. Kaya warna-warna. Kowe aja macem-macem wektune wis wengi, Gang. Iki no, ora apa-apa sesuk bar jam 7 setuju. Kaya warna-warna. Promosi ngono apa? Promosi. Wah sesuk tanggapmu nek ngono. Walah ya ora apa-apa. Ki syukur marang panguasane Allah Yang Maha Kuwasa, ya iso dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah ya to, Truk. Ya muga wae ya, Truk. Piyayi kene desa Pon Manis kene sekelahiran kene ora kelahiran kene lanang wadon gedhe cilik tuwana padha diparingi panjang umur, diparing keselamatan, diparing katentreman, diparing kamulyan, ora ana alanji apa-apa, rezeki sing adoh dicaketake sing dicaket diulungake ing keluarga ing desa Kebon Manis kene padha diparingi bagas waras selamat ora ana apa-apa. Allahumma ora ngono to. Dadi ki nyuwunke berkah ki ya sing tenanan. Sing asta pejabat iso munggah pangkate, sing sekolah iso dadi bocah sing pinter, sing wadon iso dadi bocah sing salehah, sing lanang iso dadi bocah sing saleh. Lah ngono to. Migunani tumrap nusa bangsa negara munggah agama. Nah, ya padha nindakake rasa persatuan kesatuan, kegotong royongan. Ayo. Mula kene mau rak disuwunake to. Ora kleru le nyuwun tembang gugur gunung. Ya. Ing ngarep aja dipleroki, mula nindakake rasa persatuan kesatuan. Aja gambleh wae, Gong. Wis sampe esuk bareng gambleh. Alon-alon bagonge. Iton bae sakelako. Lho, kok mblotrek. Ndek aku. Gus, ya monggo dilanjut Ibu Waranggana, monggo ora mestani. Tenan kok, gareng iki tenan melu suwene ora apal. Yo, monggo. Yo, Nak Tri, yo dilanjut. Alon-alon kidal-kidul. Oh, pop. Mesti kowe ora ijo. Ora iso ijo tenan kok. Mboten saged. Alon-alon Mas Bagong wadon bisa kelakon. Lho, aku nek jantung melotrok medun mesti engko bener. So aku seneng bener iki kok. Mbon, menapa dereng? Mbon. Nggih. Nek wis kandha. Wis kok ora kandha. Kaya warna-warna. Alon-alon Mas Bagong penting bisa kelakon. Oh. Truk ditani truk. Yo tak tani. Hati-hati yo Kang, yo Kang Gore.